saya kesengsem, aku saya tresno. Apa ya iso ya aku nyanding Kang Mas Wiratmoyo iso bakal ono ning pendopo kono sesandingan bar kuwi nyemplung blumbang iso nglami bareng-bareng. Apa bungae aku? Ya. Karo Mbak Elisa. Puja Perkasa. Coba Mbak Elisa sih. Oh Mbak Elisa riyen to Pak Iki. Mas aja diperoki. Karepku untuk kudu ngerti cara Aja ditinggal tapi bagian kehiburan. kok yo sing eling iku budaya. Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam Sugeng Dalu Macange Yulimbo Sugeng Rawuh. Nggih. Sugeng Rawuh wonten ya Magelang sih. Wah, Sugeng kok Sugeng. Nggih, Sugeng. Nggih Borobudur menika. Nggih. Ya dibilang aku nek diomong iki cedak Jogja ya cedak Jogja tapi dudu Patio Jogja gitu. Oh, gitu ya. Ya. Iya. Patio Jogja. Pancen anu kok Jawa Mbak Elisa nek caturan dialog kaya ngono mergo iki ora tratus Jawa ning bapak ibuke saka Sulawesi. Oh, mboten piyai Jawa. Kapangapunten sowan malih Pak Haji rumiyin pun nate Mas Seno. Nggih kalih Pak Seno. Wonten dalem Demak Nggih saderengipun Covid menika. Covid. Wah, Covid kok kopet. aku pikir ngantek luwara kabeh Pak iki ndasku. Kopit ya dadi kopet, sugeng ya dadi sugeng. It's okay, don't worry. No Yeah, problem, I'm so sorry about that. Okay. I'm so sorry about that. Yes, because. Can you understand what I speak? No, aja sing ngomong kuwi malah angel. Ya piye? Ya mengaturkan dan berdoa. Yo, derek mangayu bagyo. Ya Nggih. Yo, derek mangayu bagyo. derek iki sing disewake menggone Pak Nabi lho. Derek. Derek. Nah, Derek mangayu bagyo menika pitung belas tahun. 17 kok 17. jajal latihan Pitulas. Aku ki asli kene kok. 17. Cedak aku. Kamu berapa jam tekan kene? 5 jam setengah. Ya aku mung saja mo. Berarti yo akurat aku. Oh ngono ya wis. Ya. Sah ora ayu takon mulih tenan ini. Ulang tahun yang ke-17 tahun. 17 tahun. Ya Puja Perkasa muga-muga semakin anggone ngrembaka anggone ya bisnis ya iso marake buka lapangan kerja kanggo sedaya menungso. Wes ya menungso. Nek omongi sing penak. Membuka lapangan pekerjaan untuk masyarakat banyak. Ya gitu. Pokoknya semakin meluas SDM-nya. Nah, ngono. Ya, Kok terus kanggo menungso. saya bako. Amin. Saya awet ngerembaka. Amin. Amin. Ngerembaka dadi ngerembaka. Ngerembaka. Mbak Elisa sampun makaping-kaping dipun timbali Bobo Haji Hanafi sekeluarga nggih. Nggih mboten kaping-kaping kok. Nembe ping kalih putih. Oh, Kalih kok. nggih. Nggih niki kalih saged sowan malih kok tasih kemutan. Nah, kemutan bener. Nggih, Nek kanthi kemutan ngaten lho. Ya dasaripun Pak Haji menika lembah manah sanget. Nggih, dadosipun. Kula baru jalan itu udah langsung ditawari itu tadi loh. Ditawarin apa? Ya makanan-makanan pirang-pirang itu tadi. Oh iya. Arep bakmi Jawa, apa bakmi rapati Jawa. Ya ora ono, Mbak. Bakmi Jawa Jawa tok ana rapati Jawa bakmi sing piye? Apa campur pitik utuh ngono piye yo? Tergantung doke. Oh. Iya. Ngono ya tergantung doke. Nek doke yang kampung kan namanya ndok Jawa, Ndok dari Jawa. bakmi Jawa. Oh. Tapi nek rodo nasional ndok negeri beda. Oh iya wis. Ya. Apik nek ndoke jolang. Ampun. Oh,
Piye nendokmu? Aja tenan. Ndok kisut. Aja mengki kecepet wae gringgingen ya. Ya, pokoknya doanya buat Pak Haji semoga diberikan kesehatan Amin. selalu, panjang yuswa berkah, anggonipun momong seluruh sumber daya, juga karyawan, juga keluarga. Amin, Semoga amin. diparingi kesehatan. Pelok Dik, pelok. Iya, duke kabesan karo Mbak Lucy Brahman saka Ponorogo, Jawa Timur. Iki diaturi mriki pindah. Iya no. Oke. Eh. Mas Mbak Lucy, Mas. Wah, ngopo Mbak Lucy? Lagi diaturi mriki. Oh iya, di spoti ditembangke no. Napa sing pas wae iki? Numpak perahu layar mergo Mbak Lucy iki piyayine bakoh kokoh kaya perahu sing nerjang ombak ae. Yo, perahu layar Mbak Lucy. Sugeng dalu sugeng rawuh wonten Magelang Mbak Lucy Brahman. Alhamdulillah luar biasa, suatu penghormatan. Terima kasih saya aturkan kepada Mas Sigit Arianto. Nggih. Berkat lantaran panjenengan saged sowan Bapak Haji Hanafi. Haji Hanafi. Bidal saking Ponorogo Jawa Timur tabuh pinten? Wow, kalau tabuh jam 1 siang. Jam Luar 1 biasa. siang. Nggih, wow, bidal saking mriko walah udan mboten ketok napa-napa. Tapi saking semangat kawula Nggih. badhe sowan Bapak Haji Hanafi. Bapak Haji Hanafi. Kula wis ora ketok dalan wis tak terjang. Halus. Kok nguri bodimu kaya bodi Borobudur. Kok bodi Borobudur? Aduh kadung ngene iki yo tenan lah ngisore iki cara disumeti kutukan ngono ra yo pas. Lagi pinaringan sehat to Mbak Lucy? Alhamdulillah untuk pangestu panjenengan sehat. Saya juga remen sangat mriki piyai-piyai sukses sami rawuh sedaya. Nggih. Ada senior saya menika dalang kondang saking Magelang, Bapak sinten mau? Bapak Jumbo. Alhamdulillah. Artis kondang Mbak Elisa. Wah, Nggih, ade wedok niku lek sering teng Jawa Timur nggih pinanggih. Panjenengan lek nggih sehat wau tabuh pinten rawuhipun Kang Mas? Kula repet-repet. Sampun dugi mriki subuh mun dugi mriki mergo wau dalu teng Yogya terus bablas mriki. Masya Allah luar biasa, matur sembah nuwun. Sami-sami. Nggih. Mengucapkan apa datang PT Puja Perkasa yang ulang tahun ke-17. Luar biasa. Saya ucapkan selamat dan sukses khususnya kepada keluarga besar PT Puja Perkasa. Nah, Puja Perkasa. Jadi niki yang bergerak dalam bidang konstruksi, kontraktor. Nah, bener. Gawe dalan tol. Gawe jembatan. Loh, dalane apa mau? Wong lanang? Dalan lanang. Apa kok wong lanang? Tol. Jadi bapak itu usahanya macam-macam nggih leres Mbak Elisa. Nah. Jadi konstruksi bangunan terus napa wau? Ayam sapi. Peternakan. Ono sapi, limosin. Wah. Sing ngene aku Ah, mang. iki awakmu sesuk aja mantuk. Iki mang nyapa? Limosine ora ana tunggale. Brahman dereng, Pak, niki sesuk. Lah Ingoni nggih sisan. kula wajrih lho wau Mbak Lisa kan pun sowan bapak kali ini. Nah. Kula ki arep sowan kek wani ki ora ngono. Dah ora nyopo rawani. Onde awan karo aku wae panjenengane biasa, Mbak. Lah bapak kagungan sapi yo engko aku ora oleh ngulek. Ora apa-apa kok sapine timbangane mak kono. Engko dikandhani aku. Nggih dikandangne dige babon sampean. Lah nggih. Luar biasa semoga sukses selalu. Tambah ngeremboko, Amin. bermanfaat bagi masyarakat Indonesia Amin. pada umumnya. Luar biasa, ganjarane kathah karena membuka lapangan kerja Ana untuk sekolah warga barang masyarakat. iki. Oh, Ana gitu. sekolah awakmu ora ngerti to. Ning Demak Yayasan Demak. Hanafi. Yayasan Hanafi niku bergerak di bidang khusus anak-anak yang
perawatan khusus nggih, Pak. Oh iya, kowe roh ae. Aku iki pasien kono mbiyen. Loh, Mbak Elisa tak aturi. Dadi iki jawane nyon sewu mau ki ngrasani Pak Hanafi. Oh, ngerasani piye? Iki cara ketan iki. Iki to. Apa? Cara ketan. Koro kenton. Coro nganggo kethu lho. Nyon Awakmu sewu, mari nyon ora sewu. ngerti yo Lah, aku piye? biyen sing dadi kian santang. Lah Yang santang apa iki? Yang santang iki putih gede dhuwur ganteng lho. Kowe diwedaki malah bulak Lah rupane iki kok. kena krawukan begone Pak Hanafi kok. Mau ngrasani iki nek Apa ngrasani aku seneng apa? karo Mbak Elisa yu. Piyai cantik, luar biasa ya ta? Iya. Ya dalang kondang. Jajal-jajar kene masyaallah. Lek dijajar nyun sewu ya nyun sewu. Pripun Mbak Lucy? Lek dijajare kaya midogdari nyangking. Kirik. Nggih matur nuwun niku wau badhe matur ngoten niku wau nggih. Kirek keciliken. Lah apa? Apa? Asu. Kok nesu lho, seniman ki ora pareng nesu apa nek disanding wong ayu kaya ngene iki lho. Ora sithik. Tapi pamah padha-padha milih kowe duwe bojo aku karo Mbak Lisa pilih. Milih sapa aja? Iya. Dipikir tenanan. Mas yo ngene kaya asu yo milih iki yo. Kleru kowe iki. Lah kok kleru Duwe nyapa? bojo ayune kaya Mbak Elisa kaya ngono iki malah ndang disedakne tanggamu ndang mati. Lah, kok- Merga bojomu kayunen. Lho, lah nek Jolang iki kok gonceng bojone Elisa apa or kalos res. lah nek tak bojo awakmu kuwi terus wong-wong piye? Lho duwe bojo aku ya ora apa-apa awan mbok tinggal teko ngendi-endi nek sing nemu to ya. Alung di bojo Elisa didongakno mati cepet sebelah nek di bojo awakmu. Piye? Kok matine loro alon-alon. Lho, kowe kudu syukur lek Mbak Lisa iki kan kayunen lek kanggomu. Iya. Duwe bojo langsing, duwe bojo sing gedhi kaya aku, umpama kowe ra duwe dhuwit nara rasen kok apa-apa kan bojomu pangga gedhi. Oh, dadi ketok susah susah ora ketok ngono ya. Susah ra iki to. Mbak Lisa kan anu. Mau ngrasani nyun sewu nggih. Rasani Kalau apa? kita kan nyun sewu lho Mas Sigit. Mau ngrasani. Bocah kok wati. Ngrasani bapak ngene. Alah, bapak iki anu kae lho, apa iki jenenge? Joglo. Joglo. Mas Sigit. Pripun? Pamer dhek. Bapak is joglo iki pira to iki? Sukune pira to? Sokone pira sokone? Pirang belas ngono. Alah, pira iki Belas, paling 16. mek 20 ngono. Paling mek 20 nggon aku kula 50. Gone Bulang iki umuk ngono. Takonono. 50. Cekake 50. 50. Mosok iki ne 50. Seket. Tenanan. Oh sik jo tak urus kok iso cagake akeh men omahmu ki. Alah, bapake kalah omahe karo aku. Nun sewu Pak Igit. Piye? Perkara cagake akeh niku ora perkara apik Pak Igit. Lah piye? Nggih perkara ndoyong iwa tak jagaki, ndoyong nengen tak jagaki. Niku terus dadi tumpuk-tumpuk. Layak aku nyawang omahmu kok sombong. Lah pripun? Omah kok ngene. ndak. Omah malang kerik. Layak kok sombong dangak ngene arep malang ngrik ngene. Lah, Jebule ndoyong mengguri to aja kae. Nggih, malam iki tak tinggal Jumatan malah ambruk siji ngono Pak. Sujud. Gon-gon terase. Wah, ning tak syukuri saestu Pak Igit daleme meniki menjadi inspirasi dan motivasi. Oh. Gede kayu tenan ke koncoku dalang Rembang kae. Wow. Ya padha iki ya. Iko malah nganggo ritual ngadeke kok ngono. Lah kok iso? Saurunge papan iki coplok aja ngantek mbok demek engko mergo mlengkung. Wong ki cor-coran ngono. Ya ya. Ora apa-apa ning kapan-kapan muga-muga ketularan nggih Pak Igit. Nggih, amin, Bisa amin, sukses amin. kaya panjenengane. Mau wis tak solawati kok tak demek karo tak Wah, solawati. nggih kula nggih Nggo dalem ketularan. ombone kaya ngene po alah aku ya ngono. Jadi Mbak Elisa karena panjenengan ingkang asring sowan mriki saya nembe pindah niki alhamdulillah Bisa sampai Borobudur. Iya, saya mboten ngertos piyai mriki niku remenane napa mengke lek kula matur kekaran nyuwun pangapunten. Boten nopo-nopo remen. Omong. Besok bisa mampir sana itu. Kayak tinggal kan itu 6 langit dari sini itu. Apa itu yang ketinggal Itu apa lampunya? 6 langit itu. Lampunya kentil Mabur, itu apa itu? 6 langit. Nanti so nyawang opo-opo sih kok kono. Oh iya, Iya. apa itu? Ada request dari Yes. Bobo Haji Hanafi tadi. siap, nggih. Ada fragmen ketoprakan. Fragmen Slender, ketoprak. slender. Lakon menapa niku? Yo kira-kira sing julang bojone loro, sijine cemburu. Nah. Sri Huning karo Kumala Kumala Retna. Retna. Wah. Ngerti ora aku? Ora aku diandani wae Ya, lakone. wis, Aku dari sopo? Kowe dadi Sri Huning. Seriune. Aku sih Julang dadi Wiratmaya. Ya. Iki Kumala Retna. Retna. Ceritane kamu nanti saya terima cintanya di sini cemburu gitu Oke, ya. oke. Yes.
Iya, gandrung sik Nojo. Jumbuh lawan request Bapak Hanafi podang kuning. Oh, ngaten. Request podang kuning pepeling caping gunung gubuk asmara. Alon-alon nggih Pak Igit. Suasana. Sing gandrung Elisa. Iya. Iki ceritane kula sing mbok wek ngoten. Iya. Kumala. Kumala Retna padha senenge urung dadi bojone. Iya. Kumala Retna, Kumala Suradi. Sing direbone kaya Bathara Kala. Awakmu dandan ngene iki kaya dukun santet. Iya, nyantet kowe iki. Menghormati bapak kali. Dadi ceritane Kumala Retna ning jero sik, Oh. karo Wiratmaya ning jero sing tampil mung Sri Huning Oh, Elisa. nggih, ngene. Sing elek-elek deleh dene sik. Dadi Lam renang sik. Elisa monolog. Oh, iya. Apa ya bisa ya aku urip bebarengan sesandingan kan Kang Mas Wiratmaya. Nek Julang krungu apa ya bisa kowe terus metu bisa. Oke, Pak Igit. Kentongane ndi? Kene. Arep weng. Tutuk. Ana jroning taman sing gede banget kaya ngene. Rasaku saya kesengsem, aku saya tresno. Apa ya iso ya aku nyanding Kang Mas Wiratmaya iso bakal ana ning pendopo kono sesandingan bar kuwi nyemplung blumbang iso nglangi bareng-bareng. Apa bungae aku? Kalimatmu aja dawa-dawa sa. Piye? Aduh. Apa ya bisa ya? Ngendi mau raine? Wah. Ngene. Apa bisa ya aku sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya? Ngono tok. Lah apa kowe karo nglangi-nglangi barang kowe? Kuwi ana blumbang kan direspon. Dajo. Ku suwi men aku nganti ora iso omong. Apa ya iso aku sesandingan karo Kakang Mas Wiratmaya sajrone pendopo kono aku iso sesandingan nampa tamu sing akeh banget panganane pirang-pirang Mati dening aku kowe. Blatak. Hop. Sa, Elisa. Piye, Dialogmu untuk Kiyu Wiratmaya. Ya. Apa ya bisa ya aku sandingan Kang Mas Wiratmaya. Titik. Wis Titik. muni Oh, ngono. tekan opo bisa ya titik. Iya. Iya, baleni. Oke, beres. Ora iso melu terus ae. Ana ing sajroning taman sing endah kaya ngene. Aku nyawang ana pendopo sing gede banget. Apa ya bisa ya titik? Titik iki aja diomongke. Ngene lho, ayo do adus bareng ngono. Ben bisa. Apa ya bisa ya ngono wae kowe. Ya. Wes ora nganggo titik. Ya. Apa ya bisa ya aku nyanding Kakang Mas Wiratmaya dadi pasanganku? Bisa. Ayo, mesti mulai mutah to. Gandrung sing apik babangan kok. Apa ya ora ana sing liyane to Pak Igit sing jenenge Wiratmaya? Mbok sing rada ganteng ngono. Ora ono. Wis iki sing eneng Wiratbaya. Lah, wong ganteng Ngerongos. elek ini umpama dadi bojone sing dienggo gak raine wae kok. Nah. Ya wis tak tumpo sak ono anane. Awakmu aku teko terus cipiki terus awakmu Natian. Oh, cipiki Iya. apa? Cipika-cipiki. Iya, cipika. Kai kanan ki kiri. Kok kena tenan tak imbe 50 ya. Ih, Rapopo. 50 siji. 50. Izin ya, Pak Haji izin ya buat. Ampe mutah to? Iya. Bojoku awor aku semaput to. Anatian wujud temong baksi. Oh iya. Badhe tindak pundi Mbak Elisa? Ajeng mendem kucing. Badhe plesiran ngono. Wong jenenge kemesraan iku ajeng shopping ta apa mendem kucing. Ki ayu ki bodho murah karuan lho.
pacaran. Ya pacaran. Sira cipika-cipiki. Kepengin munggah swarga apa ora kok. Larung tekan wis ngene lho, sakit lho. Lah piye kesempatanku ya pas Kumala teko cemburu. wong ayu pun Kakang ora bakal ninggalke katresnan. Tenan ya Kakang. Sedulur bathuk senyari bumi tak labuing temekaning pati. Pokoke sak lami-laminya dene sandingan ya Kakang. Bakal tak ugemi janji, bulan janji. Lah. Wis Mas Mirat Maya. Sik. Sik Mas. Sapa wong wedok kuwi? Ceritane iki padha ayune, ora kaya malah medeni wong ngono kuwi. Aku ki Nek sok. iku kula. Ngene lho. Kaya ngono Kang Mas. Lho, wong wedok ki lek ngerti pacare, gendakan kat wong liya yo jelas marah. Iya wis. Ora apa-apa wis mbok amuk. Piye? Langsung ngono. Omong apa? Ngono kuwi. Ya ngono mesti jedek dhisik wong wedok wis pembawaane kokonane ngono kuwi. Lah, Kang Mas Wiratmaya. Iki sapa sampean kok tega karo wanita liya? Keki ngamuk ta nelek. Nangis. Lah, Lho, saking soke lho pacare sing ditresnani gendakan karo wong liya ki wong wedok ki ora iso ngomong. Kumala Retna. Katresnanku mung siji ya karo Sri Huning kok. Sampean kok kaya ngono to, Mas? Ora eling katresnan karo aku. Blas ora eling. Apa kowe ora eling? Biyen sak kamar karo aku. Jajale to ngomong. Kowe kok tega iki sapa? Sapa? Syukur. Sapa kok nek wedok kaya ngene mbok rayu-rayu sapa? Janjimu kepiye karo aku? Sik keki. Aku wis tresno lahir teko batin. Senajan aku Wis dijodohke karo keles kabeh lho kepoyoh iki lho, kepoyoh. Kepoyoh, ngomong kepoyoh. Joko yo bersikap adil, mengimbangi Mbok no. Ya rayu toh Kang Mas, mau jarane sesuk hidup semati karo aku kok malah rono. Jarane wong aku sing dadi tresnamu. Iya. Ora bisa. Dadi apa-apa kowe janji ora bisa. Dadi apa-apa kowe karo aku. Apa piye nyawamu? Janjimu karo aku tak belani aku dijodohne karo wong tuaku tak belani aku tresno karo kowe. Iki ketoprak tang rusak masa depan iki. Kok merusak masa depan piye? Lah wong sing kene, lah nek kene aku kaya entuk hadiah Pak Igit karo Mbak Elisa kaya entuk hadiah. Heeh, nek karo Mbak Lucy. Kene kaya kena musibah aku. Wis to sampean tang leto Bu Haji kae. Umpama bapake dilirik wong wedok liya sapa sing ora kuat? Sing kuat sapa? Mesti wong wedok nesu. Tapi kan Bu Haji ora kaya jenengan, Bu Haji paling ngene. Eling to Pak, wis sepuh, anakmu akeh, bapak mantuk wae. Ngono ora kaya ngono ngerti. Yo kowe genti nganu Jo, kowe genti ngerayu Kumala Retna didem-demi ditembangke. Aku tetep sehidup semati, awakmu sehidup iki tak patenane yo. Piye? Maksude tak Pateni rasa susahe. Biyen jare aku wong wedok sing paling mbok tresnani. Ning alam donya kuwi meneng wanita liya kejaba aku. Iya. Walah nasibku nek umpama bojoan kok kaya kerupuk Pak Igit. Kok iso kaya kerupuk? Alum cilik mati. Ya dirayu. Nano. Ayo. Aku aja kaya mangkono wong ae. Halus, ayo. Mok. Ayo. Ayo. Kok tak warna sapine Pak Haji lho kok. Ayo, kae pedhete urung ana sing ngemiki. Wis. Rayunen kono bojomu nom. Aku wis rasa mbok rayu ritek. Tenan. Iya, ora apa-apa. Aku rene lho. Mulih nek wong ilang ndas aja nyalahke aku. Ya wis, ya. Timbangane engko ndasku ilang ya. Ora apa-apa. Sabar. Kok nek iki wis keturu aku mrene ya. Nano. Pengalaman iki pengalaman. Anu suarane
kepengin selirahmu. Ora kowe kuwi ngerayu kono kok kuwi selirahmu. Alus manis nengsem hati. Napa estu atur panjenengan menika to, Kang? Aku koyo ngrangkul bego ya, Pak. Kuwedi ya. Wis to tampa ana nancene bojo siji langsi siji gedhi kan ya kudu disyukuri. Jo. Ngene ora aku nyedak awakmu tek mengkeret ngono. Ketok kowe kene ndek bojo Mbak Elisa karo aku kudune yo seneng lho. Satu perpaduan yang luar biasa. Kayak alus monggo Mas Dahar. Yo engko bagian kusru-kusru. Alah Mas omahe kobong ayo Mas disebut ayo Mas nyebrang kono Mas. Sak nek bes ora ndang mati. Iya. Lah aku tetep mati wong awakmu saking kasare mbok uncalno nganggur. Lah beda lek Mbak Elisa. Lah, Elisa. Umpama dijak nyebrang. Nih kalau Kang Mas monggo nyebrang wonten bus diares modar. Malah pas ya. Iya. Ya wis aku tak karo awakmu wae. Genti kumolorno Mbak Lucy senembang. Nah iya. Musuh, ayo wong ayu. Wis mengken kula. Pangku. Iya, pangku jo. Nun sewu, Pak. Apa? Modele bojone kaya pule sing teng mriku e. Di pangku men ketok mesra. Salah. Aku wacana Yasin ben kuat. Kowe iki kok mesti ngenyek lho. Ora. Wingi-wingi karo aku gak ngono mbok Ora. ketemu Dek Elisa ngono kuwi Wis, lho. wis. Ayo kene. Pangku jo. Yo. Piye rasane jo? Duka Pak Igit. Kaya ki dengkulku mblusuk ngono lho Pak Igit. Kok jeweru men nganti busuk. Kebayake kelandungan Pak Igit. Oh. Wis rasa pangku-pangku wis. Gede kowe jo sing nembang jo, kumolorno digandruk. Guri kene kubota. Apa kuwi? Kok diesel. Kono kowe gandruk kumolorno. Lho rene. Kowe angel-angel cemplung ning kolam renang. Syukur. Goleki Gusti Putri Sriuning. Gusti Putri Sriuning. Inggih. Kula Kang Abdi Gusti Putri. Oh, Kang Abdi, Nggih. kene nyedak kene. Nggih, monggo mriki. Lenggah mriki mboten napa-napa Gusti. Nggih, Abdi, kowe saka ngendi Abdi? Nggih, saking resik-resik suket. Oh, resik. Nyuwun ngapunten pundake enten kotorane. Iya kok yo ngerti jenenge Lambe rasa seburu. perhatian yo kaya Ora, ngono kuwi ya. ora. Senadyan Abdi ning kowe iki jan ngerti banget nek aku ki yo Ora sok sampe ngomong keregetan rono, ini. badakmu ki. lambemu ana solare. Iya ngobong kowe kuwi. Lho, Gusti Kok Putri, sia-sia kan? rikmanipun rambutipun menika aduh wonten bledukipun eman-eman. Ki rambutmu ana tikuse aduh. Iki ning kene ki rada gatel iki rada. Oh, niki wonten. Oh, iya. Aku yo gatel. Iya iya, sik tak kukure. Ya iki lho gatel. Lho iki lho gatel. Mbok sing romantis kok Ya Pak Sigit ngene karo. to padha aja ngantek kalah. Lho, ngene. Ping apa wong kono keluarga rapat yo bahagia. Wis ben jenenge wong cemburu yo ngono. Abdi, sesuk awak dhewe mlaku-mlaku adoh ya. Yo, alamun to kula kasembadan palakrama kalian panjenengan Gusti Putri. Wah, badhe bulan madu wonten Magelang. Iya, ning Magelang kena, ning luar negeri ya kena, kok tak tumpake pesawat. Heeh. Ayo bulan madu aku tumpakne apa? Santai gratisan ning selulup ning kono kuwi wae. Nggon kolame Pak Hanafi. Ya paling gak ditumpakne apa wong kono numpak Pesawat pesawat. ku awake numpak bedoso. Ora sudi. Engko Banget, dhewe. ning Itali makan spaghetti kita. Iya, Abdi tak tukokke spaghetti, tak tukokke pizza, apa sembarang kalir apa sing mbok pengen ke tak tukokke kabeh. ya, Matur nuwun Abdi. Gusti Putri. Pizza lho pizza, spaghetti tukono kuwi. Kok awake dhewe yo mangan pizza, yo mangan spaghetti. Lho kok kowe duwe duit? Ha ngenteni sisamu. Le bojo kok. Ya wis iki seriune gandrungan Jo. Nih. Genti seriune sing gandrung wirat saya. Sejatine ngaku sing dadi pangeran kene wong ae. Pangeran Diponegoro. Jare ngarep siji. Kok kono imbah-imbuh. Wis kok tak patenane. Aku sengitan nek kaya ngono. Jo. aku sengitan, Mas. Ayo, ayo. Aku yo ora iso kaya ngono. Jo. Mari Jo.
Modar kowe jujung Mbak. Rasane jujung Mbak Lucy piye? Piye? Junjung Mbak Lisa nyeng Penak. enak. Jujung Mbak Lucy. Junjung iki waluh. Piye? Kaya bego sing pas sing petelane lho, Pak. Ret abote. Bobotmu kuwi pira to jane? Bobotmu pira? Jajal kene Elisa wis ketok moto 42 awakmu pira? Kowe iki yo salah ndelok. Aku iki bobotku yo 45 kacek rada lho Elisa. 45. Kuwi kabeh taikune tok. 45 ki ngisore kene lho. Oh. 70 kene. 115. Terus dhuwur pol pira wi? Ora padha karo. Mulane piyayi makmi kaya Mbak Elisa diatur, awakmu ora jange mangkok. Wet. Ayo sak nembang sak. Ayo dirimu wae sing pantes dadi garwane Pupatan. Tenan lho. Nan. Iba bunga hingga tiku nyanding bisa dadi Podang kuning kunjuk mitra kerja Bapak Hanafi wonten PT Adikarya kadang-kadang rawuh. Bank BRI, Mandiri, BNI, sembah nuwun sedaya para kadang-kadang mitra kerja yang tidak bisa disebutkan satu persatu. Terima kasih. Nggih. Podang kuning nyaw. Buka saking Mbak Elisa. Digarap sing mat Mbak Elisa. Iya, Ngene tiba Mbak Lucy digarap cara jaranan. Oh iya. Cara sapi. Iya. esuk awane ngomah wis ora krasa
ora kerasan lho Mas. Kaluyuran anggo leki sing tak sayang. Oke, Kleyang atas abang encok neng ngepang. Agak kadoman mati lo Mas. Sareng ngoceh dheweke golek pen cokan. Luar biasa.